Satu lagi. Satu lagi. Bahasane iki pangkas satu. Wong lek kuwasa ya. Oke Mas, bebas. Pemimpin ini bebas kok. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis. Leres Nyekel. nyekel papat nganti bubrak. tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih. Iki manggane kan urung Dewe. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih, Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing. Enggak maksudnya. Sing nembang. Oh. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan iki kadang-kadang wong iki mikir elek, tapi sejatine iki bajingan iki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar iki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her, yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kira sisi iki. Hai. Kurang ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Loh. Hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng sing Belanda. bregeteng sing karo soto. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya langsung intro nduk. Terus itu tak tolong. Mbak Elisa ya tak. Wis, Per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Tur ditak-tak delan-delan tak terus delan-delan tak. Per meneng ae, sing itu ben kene. Aku jurusan tari tuk. Iya, roh SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong jajal. Ayo. Wadeg. Lho linggo manut lho. Wong darani Rok Neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok blindrong Mas ngene to. Sin to. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Gatotkaca lek cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho, ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang nopo? Poso mesti wayangan lho. Nggih. Satu lagu. Sak karepku iki kok. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan ndak ngenteni sing nanggap. Lah niki Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo, karo Rudi bocah sing tak tresnani. Dah, alah enek wonge ngono, biyen bisa langon ku. Tau tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Yo, Han. Toto ditak-tak, delan-delan tak terus ditak-tak, ketak-tak, kendangane penak to, Bel? sing muni iki lho kaset mburi lho. Satu lagu lagi ya. Awas siap.
bajingane. Iya bajingane. Bajing loncat. Bajing loncat. Kastenan aduh. Abdi lapan narosan Boten, boten saged. Kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi.
Kok goro-goro. Kadung seneng kok. lagi. Kok ajenge Badut nih. Satu lagu lagi. Sampun ya, Mas. Nggih, Mas. Sarana neng wong yen luhung betah popo kurang guling